Ijek rantak-rantak guys, cek repet-repet ki wis mangkat rombongane lanjut kocek neh nggih. Aku jalan kaki 1 jam koyo denane kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat menjalankan aktivitasnya masing-masing seperti DC ya ini wis teko bismillah mangkat makaryo ya guys. Kon kok saiki yo 13 nek gak 15 dulu. Makan tulane jalan. Lepan jalan? Gong cek juk. Aku kok cek ngene Mbah Dasi ki nek sing urung dipucuki barang kok Mbah. Itu rek ngono Mbah. Piye? Kok ngalah tandalan nek tandalan roban nek sesuk kok nek aku bar aku tak melok leh aku yo ngono iki. Mbok wong cek ijo ndokan. Lho, kemang gak nggo kas kaki Mbah? Mbok tak probak nek. Jajan kok kere ngono. Lah samsi sako golekno wong mulus dhewe panen. Nek iki bareng-bareng iki bareng-bareng lah bojone lek pandik iki bareng terus dijak gelem ya Mbah. Lek pan terus lek bati kuwi terus bojone lek sawongan mate wong tau dibanding teh. Lho. Ayo, dino yo. Lho, sedina ki wong ninggal 3. Nanti Mbok anyar. Lah yo nek bareng sedina yo. Wong 3 wae. Berarti ini kan aku batak. Takku desore diparani kula anake Mbah dikasih kan aku suami kan omah Ora pesarean ya guys. Amit karo para mbah-mbahe. Putune lewat golek rezeki. orang tuku greseh. Lah iya main tas Mbah Suparti tak cuweluki wis ora nyauri bleke cek ning emper Mbah paling urung budal aku. nang dike aku apa-apa. Aku gak krungu Mbah, wong Mbah mi langsung dinteni kono lho kidul. Dinteni kene tri. Lah anggone nanti kidulan bareng yo meki. Lah ya Samsi melok ning kono Mbah. Sing golek Samsi tambah ndeke. Samsi ki aku sing golek desore. Siang tak nang gone wong bulakan. Aku nang gone nanti ki ngono. Teng guys, gak rantak. Aku ku ngono. Wong dibel dhewe tanan. Nek semengko njae dhewe tapi 11.000. Lah aku nek kon jahit ki toh tenan aku gak iso. Ora patek iso. Engko ndang ngene lho, engko ndang diangkat ki kendho apa piye jenenge jahitane wong wedok ya. Undang kelokor kendho malah seneni wong. Lah ya ora tahu tenan iki aku kon jahit-jahit iki. Iki wong pira iki? Wong 7. 6. 6. Jere wong 12 lah sing 6 blok wong ndi ya, Mbah? Jere wong 12, sing 6 blok wong ndi? Jere engko wong 12. Walah, alah nak trimo wong 6 iki engko tok. Lah nak trimo wong 6 tok. Iki mending yo pat gak mbet. Sing pas awake dhewe esuk-esuk sepatune kaya ning planet sambuh dene. Nggo sepatu tok kaboten anu apa? Ngobetno gedibal iki kan terang, guys, gak udan. Enak dalane mlaku ya cepet. Aku bar magrib kae diparani Mbah Ratemi. Nek gak nindi-nindi ya gercep ae ya, guys. Sing penting awake sehat.
Nek tangan ki meskipun mbah piye ya tetep jarem. Wong jenenge kocek terus ya jarem. Tapi engko nek wis lemes nyelot awan yo gak. Lek Narti gak ning pasar oh lek sampean. Lah biasane diteri yo ngasih lek. Loh, lah sing sijine lek sapa iki? Lek Narti, lek Suparti. Terus karo lek sapa? Loh. Iki sing kaose kuning iki Mbah sapa? Narti. Loh, lah sing sijine Mbah Suparti. Oh iya. Tek nggo dunak lek sampean kae kok. Iki ki ora nek wong liya iki dulure dhisik kabeh, guys. Pokoke nek iki pernah nyeluk dhisik iki jek Mbak. Jek bateh kabeh. Mbah Suparti kuwi ambek emak ya sepupu pisanan. Kene kae weteng budal lek dalane kaya sepatu ngetek walah. Nek iki cepet ya Tri, garing. So menak iki. Mlaku yo blas. Dalane kok ya padha wae. Kono kene kok ngligir ngene iki kabeh. Nek biasane piye Tri kowe nek melok kocek ning gone Mbah iki? Apa? Sampean nek melok kocek. Kok nggih pisan kae. Ya anggek iki ya. Video iki ya. Tapi apa video kae melok. Wis mlakune wis entuk separo, guys. Untuk separuh cek kurang separuh berarti aki setengah jam, cek kurang setengah jam bekas dek kayak munggah mendur ide sih kering ngetejan wis gobios kayak gini loh, kayak wong bertinju. Munggah engko terus menggok kiri, menggok ngiri terus anggek teko nang iki sing duwe mbahon iki malah wong sing wong adoh-adoh guys, wong edak kene iki malah jarang, malah sing wong liya desa do mbahon ning kene iki. Lari karo lari pagi jalan kaki senam jantung guys, jogging pagi karo senam jantung, tapi alhamdulillah sehat.
Atur napas Tri. Tarik napas, buang napas. Munggah tapi aku karo lari. Kok bar munggah iki terus anjor. Bar anjor wis teko burung. Gung. Sek kurang separuh. Engko nek wis tekan kono yo ora iso yo guys syuting-syuting soalnya nek kocak ngene iki lho. Posisine iki jurang-jurang. Beda nek karo nggone Mbah Pomo ndek ini kan cedak gubuk. Tempatnya yo datar. Dadine yo nyepil saithik-saithik iki iso. Lah bareng ning kene tempatnya ngono kae. Jurang-jurang. Walah, lah kae nggone sapa sing kocek wis doblang blung ya ini Katri. Lah budale ya apa cah? Ya ini kok wis. Walah lah. Baune kuwi. Sampai nyabrang etane dalan barang. Walah lah. Lah ya kuwi budale apa sek subuh mang wis do teko kene. Kocek ya ini kok wis entuk. Pirang-pirang sak berarti malah enek sing ngisuki neh guys mangkate. Enek sing subuh paling wis tekan kene. Grimbyong. Kaya ngene. Semangat. Semangat pejuang rupiah. Sing penting awake diparingi sehat terus ya guys. Dadine aktivitas setiap pagi iso lanjut terus. Bersama grup janda-janda karo ibu-ibu janda muda. Tapi yuk gak patek apik ya jagonge ya. Cilik-cilik. Bar munggah ki terus wae nopi ya Tri. Ngetan. Lah ya kuwi. Aku wis ping 3 iki aku rene iki. Alah, berarti mbudeh iki metu kene ya edak. Wong lek eno kuwi aku diomongi lho yu wong mbonku ki ngidul sithik teko mbudeh yu. Layak mana doe mbok. Layak mana doe kok mbok lekno. Wis meh teko mbodeh lho nek metu randu ya nggo motor ya kenek, metu kene ya kenek wis. Tapi nek sing anu ya untuk kene. Nek dalane nganu penak ngene iki ya. Kok gampange nek udan paling ya metu randu ngene paling. Yes, beginilah kondisine ibu-ibu tani ya sing iki ya guys, tare wong tani. Lah yo yahene kok wis do entuk pirang-pirang sak. Lah yo yahene do entuk pirang-pirang sak iki mangkate ya apa ngene iki mang. Sopo iki? Walah lek puno. Alah lek kowe entuk pirang-pirang sak
masak bu dalam ya apa kuwi? Dalam. Ya Allah, bestiku ning kono aku mah. Alah nih semengko, oke. Semengko. Dalam. Walah, lah kurek yo petuk boloku kabeh ning kono yo. Mbah Man melo lek kuwi. Lha kok mbayane, Mbah? Ora, aku ki ning nggone Mas Ari pae, Jek. Iki dibel Pak Amin ning semengko kono lho, Lek. Yalah, ngono nek uyang piye? Iya, urung iso melok rono aku. Kono apa iki tebu? Kocek jagung. Kocek, Mbah, kono lah yo kocek. Alah, mbah kok nek udan Sri wedi aku. Ngantek ker mbek bolokku. Oh, alah sak rono-rono kok yo petuk besti kawak sing zamane grup matun ya, guys. Udah dicuwuluki yo se. Ponakanku main nurul barang tuning ngono. Lek pun main nita, guys. Dulure kabeh. Ya ini kok wis entuk pirang-pirang sak sing kene anggek teko nggon. Mari udah nggo motor. Jadi cepet ambek sing lanang. Sing mari nek kok Pak Suki nek tak jak ning aktivitas ning ngene iki terus iki gak iso, guys. Soale ngene iki ning mbahon iki termo dienggo sampingan nek gene acara ndek iki dibel karo kanca-kancane wis ditelponi disemayani sore nek wis bar mantuk kombahon. Nek hari lodang yo iso melok, tapi nek ndek duwe kesibukan ning pasar karo golek-golekno sapi wong tani-tani ngono kuwi yo panggah gak iso melok. Duwe aktivitas dewe-dewe semare yo, guys. Walah, masya Allah, tabarakallah, panggonane dah kiki mediun koyo ngene. Mbone nyabrang kali ya Mbah Kingko. Oh, alah nyabrang kalen. Enteni atri bokongku abut. Bokongku abut medun ki wedi mak jret ngono sepatuku iki. Tapi alon-alon aku ki gak wani banter. Soale ngene iki nek esuk kan sik lunyu. Sandale tok coplok Mbah nek gak iso. Mudun nyabrang kalen. Lek kok kene sing pol kon dhuwur kono, Mbah. Kon dhuwur apa kok ngisor kene mulaine? Iya penak kon dhuwur walah lek kok munggah. Pat. Aku dhisik kene rong dina aku. Lah paling wonge yo iki tok, Dik. Jagonge tek yo rontok cilik-cilik ya, Mbah. Awas lho, lunyu tenanan lho. Alon-alon. Lha iki kak yo sing gone wong Bangklean kuwi ya anu Tri. Iki sing wis bar dicir iki lho, Gak. Nggone lek jas. Lho kok jagonge neritis kaya ngene apik ya. Iki dicethok apa dicir tangan iki? Kok apik ngono lho lek neritis. Walah. Mudun terus munggah. Awas lho, Mbah, elon-elon lho. Nyabrang kalen. Atos, Pat. Nek atos ki nyolot-nyolot kan yo iso. Walah. Bismillah. Iya. Iki angger pinggiran yo ngene iki gak kaget. Pangane tikus. Ngene Mbah Dasi kae iya pinggiran gede-gede ki yo. Kae sing tak tutupno aku mbek sawi kae rek, Tri. Kae iki jane jagonge gede-gede.
Tapi yo ngono ki mang pangan tikus. Laran mangan, jere laran mangan. Oh alah. Lah ngene iki kok didekeki blek kena por. Nek NK yo nayu, Mbah, podane. Dina untuk rompok engko. Walah. Amin. Lah ya amin tuk 20. 20 apa ora abang-abang loro Tri. Alah wong do iso cepet tok, Mbah. Aku ki wong tangane wong kan ya beda-beda. Nah, tanganku ki wis kemeng-kemeng. Gak nemokno dalane Mbah Suparti ki. Gak nemokno dalane. Berarti iki mangan wae, nerjang ngono ae. Nek cara anu cek ngidul neh. Mubeng iki, Mbak. Nak nerjang kene ae. Ono ndingi. Lah iya. Dek. Lah iya kok penak nerjang lah ae munggah lah rak coti cepet. Gede kok. Iki yo gede-gede tapi kok panggone tok iki lho Tri dikek isak kena ora lho kok gembrenge kayak di dekek wis. Kok diuncal-uncalno ngene kok terus dadai ngono piye? Arep kono. Lah iya, lah piye nek ning jurangan? Ndi gubuke iki sorok-sorokan iki. Pelem apa iki? Mau nih. Botore. Ayo laran mangan, mangan. Segane entek komah. Mau durung sarapan nek gak bener. Nayu tenan, Pat. Engko tok 20 kok. Sing do handal-handal kok Mbah Mi ki ya. 20. 20. Nah, aku ki sak tae kok. Sing penting ki aku ki gak ngoyo-ngoyonan. Entuk akeh sithik tak syukuri. Sing penting aku iso mergawe saben dina. Piye lho Mbah Suparti rek buka piro ki? Buka 10. Alah kene lho. Es. Lese teko kene. Nih ndi Mbah? Cek munggah mendur nah. Lah buke kono. Mak kene aku sama sak. Buk laran kene. Ya wes ya alhamdulillah ya Allah sembribit. Lah ayo ta singko. Elah nggo bubuk kene. Alah. Oh, bubuk. Mulai sore lah rapopo yo. Lho, gak bahaya iki. Anggek teko wis kaya ngene iki piye iki? Gak bahaya iki. Walah mlakune wong kok kono kalau guys. Kok kono kae tah munggah rene. Don kali. Nganu sampe terang Iki lho sambelku pirang-pirang ki lho. Masak, Mbah. Gak sarapan sik, Mbah sampean. Kapan? Singko pokoke larenane ya ning kene iki ya. Iya piye? Ayokku tak ganteli. Kok persak wis gak iso. Ning Selasa ya padha ae ya Mbah, cirik engko nek. Bisane ya saiki mbek sesuk tok kuwi. Ning ndi nek cer ngurus. Mbak sih gak sedundut sak wis tok. Goreng-goreng. Lah terasa kok ya. Lho, opo mulai kemis aja Setu. Wah, aku diparani. Kemis. Lah nek ngakon aku Setu iki. Aku turu bukae Nandi? Nggone lek jari. Aku nek kon ireng-ireng malah ireng numpak apa ngaku ora motor ora iso. Odong-odong. Lah wong godhong-odong kok. Numpak dodong. Kowe numpak dodong. Ya iya ta. Iya, odong-odong. Blok kono aku tak mbek buksi iki. Heeh. Dijak ireng-ireng aku terus numpak apa? Numpak dodong. Akeh sing dijak jere sapa Mak Edian aku kok ya dijak, Mbah. Lah ngono kan gila ya ketok. Iya. Wong pendarat ya. Wong aku lah ikon mendarat sing Mak Edian ora kok. Pilai mendarat ae. Lah nek kok nggo motor, Mak Jan nggo motor, lah aku terus numpak apa? Lah aku yo mbek mbakku. ambek aku. Lah yo ditumpakno. Nek odong-odong kan heeh kok mbakku numpak odong. Akeh odong-odong.
Lho, iki lho sambelku. Sing anu Mbak, sing dongtele ya Mbak. Persambelan, sambel terong, Aku mbek lu ngosang Mbak. sambel tomat. Kene lho Mbak kabeh lah kowe. Ya iki lho, Mbah. Sambel iki lho. Orang gosak ya, Mbah, ki mau. Kene lho, iki lho sego jagungku wis dipangan. Iki lho lek sambel sego jagung lek greh. Ndang. Kene lho, Aku nang greh. sambel. Kok sambel ngene cangkem ngene. Biaring iki. Yo sing dong anu dong garing rapate wani aku nyampelan marang biaring. Mbak, iku mbok dongtele. Iki aku ndek sambel lho. Sambel gebras. Enggak, Mbah. Iki lho nggonku gebras to, Jek. Kan bulet to sithik. Saya sego beras Ya lho. ora ndak apa-apa, Mbah. Apa, Mbah? Enggak mau. Lah aku dikirim ate iso. Alah nang ndang. Saya gedonge dik cok aku gedongmu. Iki lho. Gedong iya. Tong yang mek, pangan wae. Iki lho wis mek tok iki ya. Iki lho arep Yang rene. iki sampe gareng-gareng Mbak Tri. Aja dhewe rene lho kok anak dhewe. Anak tiri. Lah ya. Gareng gak patek wani. Iki lho sampe garing Mbak. Iki Mbah sambelku buka, Mbah. Iki terong yo. Teko langsung sarapan juga. Iyalah. Aku pecuk sego jagung, Pak. Ndang dadi pangan sik lah gak apa-apa. Sego akeh untuk nggo 5 mbah 4 ngono. Jadi sarapan sik. Penting ki ya wetenge dhisik-dhisik, mergae iki ya wetenge wareg, Udah mbek iki gak mbah. tenang. Abang kabeh. Abang. Ya tadi Pikir mbah mbah. cok anu etan omah ya. Tapi teko kudung bareng ya, Li. Alhamdulillah guys, iki dikirim karo buke. Nek mau ning omah ki wis mbontot, Pak. Tapi tekan kene wis do lesu. Udah dibuka. Ayo, Mbah. Jenengan bulaan etanan apa kilenan? Tengah. Dulure kula nggih teng bulaan iki. Anu, Mbah Lamir wae sak bloke niku mbahe kula tesik. Nggih Mbah Lami terus Mbah sinten nggih? Mbah Mar wae nika. Sakniki kantun lare-larene wong pun do ninggal janten. Ayo lek, lho sing tanduk sapa? Ijane tak ane, mbah tekan nggon ora kan. Golek omahen lek noban gak nemono. Paling ngono kuwi sing nonjok. Aku apik yo ngepas yo suwirane mbah. Lho, Lah nggih, piye lho ora ngono. ngepasi gak nonjok. Apane, Mbah? Iki ning kene. Nah kene sarapan. Gak, lah iki apa digorene buke? Bancaan. Agi pertama kali iki dhisik kocek jagung kuwi. Bancaan, guys. Ora tri kondang entuk kendi-kendi. Lah. Lawoe. Batore do entuk 2 sak 3 sak aku sak sak lek. Aku ngombe iki ambek Mbah Suparti, aku anggek entuk sak sak iki. budale peteng. Alah, sithik akeh disyukuri lek. Lah, lawoe ya Allah, urap guys. Urap. Terus iki mie. Tapi ya dibuka sih. Mie. Terus kering. Yo, lawoe, jos pokoke alhamdulillah. Lho, kupat lepet bareng, Pak. Ya, Mbak. Oh, alah, enek kupate. Lepete, guys, ya Allah. Lah wis kono rampung aku. Kupat lepet. Terus ada ingkungnya. Alhamdulillah. Oke, iki aku kok jagung dikirim ini iki. Loh, Lah aku ya ono ya ini urung tahu roh aku. Lah ya beda wong ya beda. Segane sak tremos. Makane di paran-parani. Dikon ndang-kondangan kondang gage kok. Nek tak buka sik iki piye Pak dereng ditandukno. Tutupi neh, Pak. Yan darene. Ditutupi neh. Urung ditandukno. Oce kocayan. Heeh. Aduk sik, guys. Ditandukno sik. Nggih. Nggih. Nggih.
Nggih. Jadi lipet, jadi lipet aku sih Nggak satu. Pecah. Ini mentah. Pak cakar mbek iku ngono ora tau ora lho. Iya lho. Ya cakar wis suwi. Lho lek lho. Minta Banyak ngepetnya. gede kok wong total nanti. Yo. Lu Mbah sik siji Mbah. Kita modal lah. Ada anak kono lho. Lingkunge sak milik gede ya Allah. Kodi iso ya, Kak. Kodi. Oh iya. Ya sing lagi temu iki Lho aku yang iki tenan iki ya. Aku iblo balik Yo angge iki tenan iki aku kok cek jagung. Yo enek cuma aku ngepasi gak melok. Nggih. Cuma aku ngepasi gak melok. ning ban ki Mbah Suparti. Walah. Request ndas yo sing nggo ngengean. Nanti aja iki. Alah ndas sing nggo ngengean. Ora sang drink kok kene iki. Entane opo? Berarti di ngengehno bae ngono lek ndas cakar suwi. Engko sing guri gak mang kok, sing gauk-gauk ngono. Oh ngoten. Lho berarti piye Mbah? Nggo lha ya lah digauk-gauk gak oleh engko nek. Motor jagonge mek pira ngono go balik. Eh. Ya mbal mah ndek ngene iki mbok. Oh. Dan ada sarapan, Jen. Ndang le, ndang sarapan. Mau bocor sithik kuwi. Aku ki akal-akal ki gitu. Lah, Ora sadar dia Peso, Mbak. Mang digani peso Mbak enak Mbah. Peso kok. Gani peso ku lho. mau aku mau hotel dapat dhewe. Lah aku merah dhewe di nang motel. Hotel, hotel Sempol. Hotel Mbah. Kak nang roller. Nang hotel ya. Betul. Ya Allah, guys, dikurung rampung. Tapi udan. Jam pinten Mbak niki wau? Jam 11. Agak jam 11 lho, guys. Udan koyo ngene iki piye iki? Nggih, diparingi udan nggih alhamdulillah. Kae lho ning do ning ngisor wit kono marai. Sijine wis ning ngisor wit kono ya wis. Aku lah jungker jempale mbek paton ngisor iki. Eling HP ku mbakku lah, HP ku mang piye nasibe ora tak kek kresek. Alah, ngoten. Alhamdulillah kono kaca putih ngono kalau guys nek udan. Ora nek guboke. Gak enek guboke nggih, Mbak. Ning dhuwur kono. Lah yo. Ya Allah. Aja angin ya Allah. Cek ning tengah. Alas ya Allah. Angin. Anakku ak loro, Mbah, sing lanang barepe wis melok anding yungsih kono mbalong. Wis manggon ning kono Mbah Kit. Kit ndek anak cilik kae. Iki sing cilik iki sing cek SMP, cah wedok. Bela kelas loro SMP. Kelas 3 SMP yo tuwek Bela tak ya tahun. Wis piro Mbak Tri? Oh, Dinda nggih 14 kok. Kacek setahun, anakmu 2010. Ya. Dinda 2011. Ya bener. Ya nang mulus kene sekolahane. Ning Menden, Mbah. Nggih. Alhamdulillah, guys, iki dhisik wis yup kene tak kon jemput Dinda. Wong pulau budale terang jam 10:30 iki wis odianane rancet dindil kaya manuk platuk. Awakku iso teles kabeh. Lho wong nganu Mbah. Kan ngene lho Mbah, anjor aku pas ning jurangan karo Pat. Lah udan ki wis beres ngono. Lah aku munggah mundur kadung teles kabeh lho Mbah. Guboke adoh. Terus itu rombok gowo. Urung cek ning tas kene. Lah aku mikir HP ku, ya Allah, ngomong-ngomongnya yo panas ter lho Mbah, ndak nyono nek terus sampai udan ngono Mulai kok lho tenan iki gak nyono nek ape udan ngono iki gak nyono. Mas aku yo lha mas aku yo terang ngono dadak munggah mendur wis salah HP ku kelepeh kabeh. Terus jas hujan ki tak jipuk tak nggo ngudungi HP nganggo kresek. bukan jero.
tak kek ning jero tas terus tak kek ning gubuk kayak Mbah. Lah aku anjur mengisor ki tek adoh kok mbah mbek gubuk kuwi. Para sing rono. Parake sing anjur ngulon ngene lho Mbah. Ning nggon pas jeru anding grumbulan sing gak digarap kuwi Dik. Aku dhewe wangi pat ki nek mbah pira ngono yo sih negake tak wangi. Dinda wis teko. Mulas kabeh, guys. Kian. Nggih. Kene, Dok, kiter kene san, kiter kene. Makene lho, Din. Iki lho jembar. Mlebu kene, lho, mlebu. Anak burung itu lho. Nggih, Mbah iki sing cilik. Iya. Terus ngaku. Sing aku wis awor nggone jungsih kono. Ya, putune. Putune ya. Nggih, putu, Mbah. Sik, Dok, tak walah teles, Mbah, tak jongoki. Grembyong, Din. Ikon balik nang kowe. Nggih, wong gembreng kuwi cek tak tinggal kono, Mbah, bleke. Baliklah ya semangat ya, Mbak Tri. Pun, Mbah, mantuk sik, Mbah. Mana